Anu di ora tarif iki to. Ngentak di pel dirinya lahuri. Sopo sing ora tarif? Agus kae. Hari ini Mak Sudul sedang marah-marah, guys. Marah-marah karo Agus. Ya pokok dikapakne lho. Di bayi ini disempak iki kan ngono kae. Senen ngono. Baju ngono Mas. Kok iya panggane ngarepan kene yo. Piye ya aku bingung ae, buntu ae. Kurang sampai-sampai gawe film. Enggak ada titik. Ya rati upload ya. Pas pilih rene yo. Kak. Me karo anu tak Aminah tok. Aminah. Lha oleh manuk puterne, Mak? Kok kan ditukukan aku? Piro iki? Larange coy. Nyandi Agus meng. Duite okeh tuku tuku. Oke ta iya Agus. Tuku celana. Tuku celana sing glembrek kaya saringan. Lahuri ka sing pinter. Fast fashion. 150 lahuri. Piro? 150. 100 ya. 150. Patang puluh. Rapokro. Apa iki anu? Rapokro. Ucah rapokro domongi. Tamat guyu etri. Ngerti aku yo apa. Aku lek keset. Kucingmu mana, Mak? Iki kucinge sing Mas Odol sing number 1. Jenengmu sapa, Bos? Eh, dadak merak. Tak gling dek duk den tak den tang den tang det deno telang deno telang detak delang. Gula iten ketemu. Sapa lo? Ten. Dene ngarepmu lo? Eh. Tak perlu kok nek kata iki tak sesone iki tok di jajan kono ae. Opo, guys? Gune menik. Oh iya, menyambut kedatangan sapa? Kang Lo. Kang Lo? Kang Lo Bardolo. Kang Lo Bardolo. Omae ning anu. Sendang Tulung Agung. Sendang iya. Astagfirullahaladzim. Teriyani. Lha nyapo rene? Heh. Nyapo rene? Nyapo rene? Puterne iki. Kirasi wangsul. Heh. Eh bar mangan mosok warek, Bos. Eh penggajage lah awakmu, hei. Mangan terak-terak wae, terak sampean. Mangan rong bungkus mengarek rong warek piye padahal awakmu cilir alemu-lemu lho mangan okeh. Awakmu gini wis disangoni nyapure ini bareng iki. Anu. Jagelne. Padus maleh nggih. Padus maleh. Njaluk Mak Sudul ya, artis gedhen ya, njaluk. Iki tak kirimi to, Heh? Piye Pak Ri ora ya? Udut. Iya, los ya. Piye-piye lho. Okoke iki yo. Awakmu kalah, Bos. Awakmu ngudut gak, Bos? Ngudut gak? Aja ditiru yo. Ngono ae. Kayak kabine wong jaman dhisik ngono iki udut. Lah, kulo kinten nginang. Iya, nginang iya, tapi enek sing model ngono kae, kabine nginang. Yo ora apa-apa kan. Kidek kuwi engko. Kadek sing kuwi to. Lah pundi lho? Sing kuning. Sing iki wis. Oh, gak. Iki kan wis lahir. Iki kan sadurunge lahir. Wih, iya. Eli mlayu li. Nggo pedhaku wis. Lek kangelan cedhek lomahmu. Motorku iki anune. Yo kontrol. Astaga ngocek. Pedhaku anu mantep ketok kontake. Mancepen. Mancep. Eh bojo muter no. Monggo. Nek bojo arti pegat sik SMA bojoan cah iki. Eh. Lah iki ngono kambiku teri. Lah salah. Gak podo gak apa-apa bojo sing apik kuwi apik, kapi no sing elek. Sing ketok menderita. Iki aku arek. Heh? Iya, lek klambine apik lah wong e. Klambine ganti yo, Bro. Iya, ganti yo. Wis cek to, Bro, wong wae. Aja sing ngek, aja sing apik, Bos. Krone ana iki. Teko seminggat, teko minggat cah karepe piye to ya? Wes. Wes. Wes boleh. Mlek cah e. Eh?
SPL. Sinding. Nampak ni air air besar. Air besar. Wes hilang neh wong e. Tutup iki ne. Wah, duwe sepatu cover nek, Bos. Pah iki kok mejet kae iki. Ayo. Stephen Choi emang. Nanti, Pak. Melo lagi. WC wae, Bu. Heh. Ora metu aku. Oh, ngono to. Nang ngali ya, nang ngali ya. Artinya ndi lho? Nang ngising kok. Wis ora ono. Lah yo kowe lho, Bas, kaya wong anu. Kaya wong sugih jan. Wong sugih iki. Sopo kuwi, Mak? Yo, main sat lemu tri awake. Aku tang sik, kutang sik, kutang sik. Dendang tak tang tak tang tang tang. Eh, ndang tak push, push. Hei, dong ala tri. Kutang, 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 kutang. Le, push, push. Dendang tak tang tak tang tang. Dendang tak tang tak tang tang tang. Kei. Lorong ngawur. Moli semakin usang, semakin menua ya. Hamil kepiro moli mol? Pindo. Serondo ping pindo ya moli. Serondo ping pindo isan. Sing kuwi kok salaran resik-resik. Sopo? Aku. Punya apa? Harpat Dayoh kuwi. Oh, serasa resik-resik nem. Biasa kok. Oh, alah kok yo ngono kata Tri. Apa? Anu gone kuwi lho. Ora sedres iki biasa ae. Dayoh kon di lho. Dayoh iki jerek mau kesenggang nang. Berarti kutang di anu te pangi. Aja nyokoti to. Aja nyokoti. Yo ngalah rupa mate kok ngene kuwi. Rupane. Lah penerima bantuan sosial kok kalung wak. Kilo ngono wak. Kalung ora payu didol kok. Kok iso? Ya ki pameran syuting. Kuwi opo to kuwi? Emas kok duk. Duk. Duk kok iso? Duk emas kok gawe lho. Yo kene ta. Tembaga. Heeh. Iki lho ki bedan. Heh. Iki nek surate tapi anu regane piro? Piro 300 piro sanu. Kok murah? Sak gram selawe. Kok murah? Murah eneng. Sak gram selawe. Selawe repis. Heeh. Selawe 1000. Lho kok emas opo lho amono iki? Kuwi ning arep yayu. Uduk emas. Ya emas. Tapi sing elek. Mas elek. Heeh. Oh, sing penting keren ya. Iya. Ya keren ya keren. Keren. Iya, keren. Keren. Penting keren. Iya. Penting apa? Keren, penting keren. Ngene yo keren. Bel. Oh. Lali. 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 Arep umat mah. Arep umat. Dikmu iki kok kene, Bos. Kah. Payo. Layak saiki semakin bahagia. Iya. Menawi le bengeng iki lho trira mari-mari. Heh. Ale bengeng iki. Dipaksin booster no, Bos. Awakmu pasien booster apa anu digital? Di parabola. Parabola ae. Parabola ya. Iki kok jenenge sapa ya? Mbah iki jenenge sapa iki? Plentes. Plentes lek sing kayak turu kan ngono ya. Oh, ngantuk guys. Yo ngalane kena sembelek. Ngantuk guys, sumpah ngantuk banget lur. Sumpah tenan. Ndak kuat iki. Wong duwe dhuwit. Yo, ala. Timbang ka cuma jumblah. Ndak anu iki. Ndak kuat. Ndak kuat. Ndak kuat Mas. Iko tambahnya wis sampe 4 teh. Ah itu, karena anu. Resik ngono, nenggon ku rasa resik. Lagi sih nang ndi ki, Mak? Ngising nek aku ning ngono. Melayu rono. Kok pinter? Bobone tak kombo nek ada pinter kaya. Apik ya karsure, tuku ae. Iki aktif sekali lek kayak Guys. Guys, nyanti guys.
Nyanti guys, nyanti guys. Rene. Pas kok di kecamat langsung rene. Utangmu guys dingerung nih Madul. Dung. Bulunge gaplek lho. Urung. Takin. Kan belum pok jere. Hah? Pirang 150 jek utange. Iya, 150. Utangmu. Oh, iya. Artis saya ki apa kapan? Urung. Kae kalunge yo, kalunge yo. Bradat. Bradat, bradat. Yo, los, bradat los. Los, bradat kene yo. Iki kenyar utang yo. Yo. Yo kene. Sakgram piro lek, Ro? Sakgram piro? Sakgram. Selawe. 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 Patang 150 kok. Kucingmu kaya urup iki lek lek njaluk lejah. Anu, yo lek enek begal no menangis melihat ini. Konsulting yang mana Yanti? Lagi apa lagi? Yanti so. Yanti kok? Cucu iwaki. Cucu aje. Yanti so, apa tu mbak? Wah, lagi terlalu minimal kui lo. Kurang ngeru. Terlalu gugur sedangnya anak Eman. Lagi masuk tu gak iso. Angel lo. Lagi apa? Boleh terpromosi saya ni. Iya, penak, penak, penak banget ngomong promosi saya penak banget ngomong. Sego bumbu rujak sego pecel yo enak bayarane pura jos enak yo ngono lho yo Salim gayamu Salim ora sida kata sapa lho kuwi anak Bambang eh anak Mbak Indah kita isuk dayo rene situ juga lele sitok iki heeh wis nang panganan mateng ae Salim guys go gombal gak enak gombal wae anu bantal bantal. Oh iya, anu bantal ya. Salino, diternya apa piye? Iki lho turung pokok nunggu lho. Diternya apa? Apa kok ternya Mas? Salin. Lebuah, ngam lebuah. Riki. Ya kayak dak anu ka lho. Nek urung kok sore ta iki. Lah mbok kowe. Wis iso melu ora? Iki ora anu yo ora iso melu. Deluk to, Mak. Deluk tok. Anu kok entang. Ku ngene Mak, Mak, adul, adul. Ngalih, ngalih jing, ngalih jing. Eh, diusir bos. Yo Muji, kok diusir piye? Ngene lho, halo, halo. Diusir nang wadul lur. Eh. Kudu rene ki abu-abu apa? Hitam, hitam. Diko kabeh lho. Gerak-gerak sak biru. Bingung yo. Wis kok buka rum? Bani. Fulus. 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 Amre oleh amplopan to, Bos? Yo, lumayan, lumayan lah. Lumayan, lumayan ya. Alhamdulillah ya. Kena pelajari lumayan. Seneng ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo, makasih nih lo. Makasih sih. Ucapan terima kasih untuk siapa? Terima kasih Ibu Camat untuk uang baksonya. Uang bakso. Oh. So lain aneh no, gelum gak? Insya Allah, lek tidak aneh apa? Gangguan lain. Gangguan lain. Keperluan lain. Anu pada kayak kepuwek sang ta kamu iki. Ya awale ya wis bener. Temane yo pendidikan dini aku mak kaget lah. Dan terus apa mau enak neh? Los, los ra. Insyaallah, insyaallah. Kena gitu ku rokok, Bos. Iya, gitu ku anggur. Ya aku nginang to, Mas. Anggur. Anggur saki, anggur sak kilo kan piro? 30 paling. Anggur sak kilo kene ibu kan seneng. Seneng anggur gak? Enggak. Enggak seneng. Apa? Apel. Apel pir jeruk gue sentak. Oh iya, anggur gak seneng? Enggak. Oh iya, larang ya rodan. Larang, cilik-cilik semene mi. Iya. Eh mertuamu nak? Piye? Mertuamu. Dek lek mau ngomong lek mau ngomong apa? Arep rabi karo anake Mak Dul piye, Ding? Hah? Ndak ro ya? Ndak ro. Oh, ndak ro. Ndak. Los ngono ya. Los wis. Manut ngono ya. Ora kok blonjo marang orang tuamu. Kan tak buka. Ini kan tak usah. Mantep duraka lur iki lho. Ini jangan ditiru lur. Iya, mantep duraka. Masuk. Nih. Siap. Ngono arep rabi ngono jere. Sopo sing arep rabi? Ah, emang. Oh, bojomu. Yo. Wah, susah pemeran malah rabi dhisik. Aku kok pawon ta tadi? Hah? Kok pawon? Oh, genteng. Gagak mak, yo seneng kan, piye yo bingung. Set anoto ya. Oke lur, terima kasih sudah menyaksikan vlognya, selamat bersek lagi ya lur ya. Ya terus terang iki mang baru oleh panganan terus mulai ke kecamatan. Yo judulnya apa jagel yo. Jagel. Jagel apa, Mak? Jagel. Oke, jagel. Yo terima kasih. Terima kasih untuk semuanya untuk yang sudah mendelok
dan menyaksikan sampai pol. Terima kasih untuk dulur-dulurku, untuk Mbak Niken, Mbak siapa saja yang ada di sana yang mendelok video ini. Semoga diberi kesehatan selalu, lancar rezekinya, lancar segalanya. Pokoknya, oh iya, Jawa iso, Jawa iso, Indonesia bisa, Trenggalek meroket, pule. Pule bahagia, bro. Terima kasih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.